Le, mengko sore arep nyandi. Kula mboten dateng pundi-pundi, Pak. Ya wis ayo melu Bapak mancing. Mancing ning endi, Pak? Ning sawah sing jare kancane Bapak iwak lele gedhi-gedhi. Saumpame angsal lele ageng disadi napa pripun? Lah kowe doyan ora, Le? Purun mawon yen mboten ageng-ageng. Ya wis ditilok wae oleh apa. Nggih, Pak, saoleh.